Tandang Sri Baladewa nenggalanira pamusti ing ngasta mungguing rengganing swadana mangsa patok Dwi pangga ngundha dendha Kyai Patih Wilpancatnyana kinen mangsa patuk gridhanira jenggelet segunung anakan gedene lah punika tawarnanira titiyanira wong agung Mandura Sri Baladewa ingkang awujud gajah ingkang amasta Kyai Puspadenta. Puspa tegese kembang denta araning gading. Nadyan ta wujuding gajah paniku bagus-bagusing gajah ya kembanging gajah. Ing nguni tilaseng ratu ing Argaliman Prabu Puspadenta ingkang den telukaken Raden Kakrasana pramila ing mangke dadya titihane. Ugi sinebat Dwi Pangga. Dwi tegese loro, pangga araning banyu. Gajah iku yen ngombe kaping pindho sepisan diserot telale, kaping pindho lagi mlebu ing cangkem. Ugi sinebat liman. Tegese liman werdine gajah iku yen disawang sikile kaya lima karana telalene dawa, klembreh, lemah kaya sikil. Duk samono sampat busanane Kyai Puspadenta ngagem kethu baludra rekta. Sinulam benang kencana cinorek bludiran. Slebrak cindhe wilis pinggire rinenda jenar sak tebah ambane. Duk samono sampat busanane Kyai Puspadenta ngagem telale ingkang telalene den blongsong baludru. Jingga jenar lan wilis pramila yen to ngadeg kaya teja yen mentelung kaya kluwung. Suku sekawan pinaringan genta kekeleng 10 renteng sisih turta sampun linaras 6 lan jangga. Pramila lamun Puspadenta lumampah gembyang-gembyang pidha kempyung gangsaran slendra menyura. Aja dupeh wujuding sato. Puspadenta ora doyan suket timun lan waluh. Tegane Puspadenta tanpa beda kaya ratu gustine. Semono uga ngombene. Kyai Puspadenta ingkang selaminipun datanpa srati inggawe saking galake gajah Puspadenta. Nadyan to mung sarana kumawi ning asta parandene Kyai Puspadenta wis tanggap sasmitaning Gusti. Kacarita dupi mulat sasmitaning Gusti sigra nyaket sarwi ndoprok telale kaukel. Telaline kaukel embane kaya wong asung kurmat mring ratu gustine. Riwutnya mangkono risaksana Prabu Baladewa sigra cancut tali wanda ngencengaken tali bandange
seblak sampur tanjak prangka jemangkah mencolot teplek wis lenggah gigiring puspa denta sakala gregah kalih lakune gajah kaya gunung lumampah.
nanging driya mangu-mangu mangun kung kanduan primang lerena tanpa kanen ong yen tan tulusa amengku sang Hyang Utama Yayi Rukmana inggih Koko Prabu pangabekti kula katur Koko Prabu ya pangabekti kula dak tampa dadake suka marwataning tiyasing pun Kakang Koko Prabu nggih daya-daya lampah kula kadawan kawan Kanjeng Rama Prabu ing Kumbina mondho rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Kumbina Rukmana wonten dawuh pun Kakang wis mangerteni apa sing dikersake Kang Rama Paman Prabu Rukma daya-daya pangrasaku Yayi parikudu aku enggal nentremake Praja Kumbina wis dina iki kowe gak bali yo matur ana ngersane Kang Rama Paman Prabu Rukma perkara pun Kakang diwujud ana kraton tinemu gampang pun Kakang bakal nrenggalangi negaramu wis kinepung wakul binaya mangap lawan prajurit Dwarawati inggih Koko Prabu malah dinten menika sangat dipenemban Begawan Durna iki sampun rawuh wonten Kumbina ya wis karben panjenengan sawetara dadi penggalian pun Kakang lho kene ngopo Durna kok ya nyelo arep ngrabeni karo Rukmini wis penak-penak dibojo jaran kok kian pola ya wis karben ler dhisik Begawan Durna inggih Koko Prabu tak ngrampungake jejibahan iki tak trenggalangane dhisik prajurit saka Dwarawati aja nganti ngombro-ombro nyumanggakaken kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu